Nangikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu beda hati itu siang dalu inur panci waraga mudah rasa kumete kalbu lirmu ya segoro datang bisa luluhke hatiku suwe nganku ngeteni wong enak tidak entuk jampi dadi ati sawiji nadyan apa tak lakoni Makmur semangat ya. Kok dibeda ya Bas ya? Dibeda ngangkat iya, nyenggaki iya. Masuk. Iya. Sabda pandita ratu ring sliramu dadi sisihanku mugi Gusti nglelakake tresnaku bakal ginawa mati sampurna yo asik-asik nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu beda ati riten siang dalu kinur panci waraga uga rasa kumete kalbu lirku ya segoro dan bisa luluhke hatimu suweku ngenteni lewat egalan itu jampi jaga angati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandita ratu ring sliramu jaga sisihanku mugi Gusti nglelakake tresnaku bakal ginawa mati